Kula sareng sabdo to ingkang ndherekaken tumapa ing acara tartamtu lungguh ingreh kathah tempatan prewo tumacap Cumadong lungkuring sing samudra pangaksana. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ring sang murbengra Swasana tentrem Data hangesti wonten pitana ing luhur Sirna kang mala mahanani jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya
Sirna mahanani tentreming swasana aruming budaya datan kuciwa teka kasusara dumugi manca inggih Parawa ugi ngrembaka ngejawa kinarya tuladha sarana piwucal Kahurutama sinebat ringgih calabet ngemu piwucal dhumateng kawula ingkang samiya ngempal datan lokal isi piwucal jumbuh lawan akal hangajak urukun tuwin manunggal watak nakal pantes den bucal jegal jinegal sira kaprapal labeti nimpal dening agenging amal nagaripun dita ingkang kinarya pambuka nenggih gumelaring praja kedhatoning bangsa Yadawa sinebat nagari Dwaraka Jenggalapura Jenggala-manik ugi sinebating nagari Dwarawati Dwaraka panggenan pambuka lenganing rasa tinengkaran gapura cacah nawa pansedaya ginambaran Garuda kinarya sasmita lenganing Babanghawa Sanga Jenggalapura ing kinatilas kedhatoning Narendra Yaksa jejuluk Prabu Yudhakala Kresna ingkang sirna kabrasta cakra saking satriya ingkang nawuh krida dados serayaning dewa Jenggala-manik sagung pelasiring pinatekake jambah jubin pinulas bathik sinung cangkrik oksigatik Dwarawati mangwerdi keblating pangesti labet pinesti duning Trimurti mila sinung karilawan swargi tandha yekti amung budi kang suci ingkang ngantuk kamulyan jati nagari Dwarawati dumadi saking lusuh Banjaran masa sanget iki nepung Brawi saben pulo pinasahardi nggancang Sundul Wiyati toya kalitan kendhat milih nadyan ketiga tan nguciwani ilining tirta pinara-para saking adaka ngandhaping desa ngadisa kliya tinata temah warata datan Sulaya dasar negara Dwarawati negari Kuncara turta tinata sarwa prasaja karengga papan pariwisata akarya suka kang tedhak cangkrama apa to papaning wisata nenggih pusaka Tilarang Kina arupi Candhi Dalah Reca datan kantur wana wisata tuwin Samudra lan Cakrawala lamun mulat tebaning kiblat lamat-lamat mega sumanggurat persasa jagat kadya sinarat aninggih menika lampahing kodrat saking Hyang Purbengrat tupiwan cika saputing asar mega-mega samya sumebar Sandyakala katon sumunar gebyar-gebyar awani jenar pindha kencana lagi binabar labet kasorot pratangga ingkang ngarsa jengkar umileting panyandra negari Dwarawati tetingaloh jinawi gamahari pakal tata-tata raharja Allah jinawi mangkuwerti bumi paramesti wiriti nandur mesti dadi taneman warni-warni nadyan sedaya datar ana kang nguciwani lemah gerasak saged den sanak sindi kapur saged den lulur temah mawur dadi suburing tinandur dadi subulur gemah buka wastra sarwa murah temah kathah kawula bungah basan sudi sawah ser pomah ripah kenjal mulampah datang kecacah pan sedaya samya gumregah makarya upaya nakah tarta mengenaken sarasean tata lirih pernatan dadi paugeran kautaman kinarya tuntunan pagorowan dadi sirikan ing nagari Dwarawati mengenaken ingreh pirukulan antang wonten raos kuwatir lan bersamata bangkit hangulir ingkang fatir tetep den pikir branda kecu samya sumikir tawani tumindak nalisir saking pandung tansah tinundung temah wonten ing bebidung ingkang tebih samya manglung ingkang sarak samya tumiyung samya nyengkuyung temah rampung datan kedhuwung labet sedaya sarana den petuk sinten ingkang minangka sang nyata ngasta sangsa nagari Dwarawati wenang dena Japa jejuluk sang nata nenggih jejuluk sang Prabu Bathara Kresna Wasudewa Danardana Danawardana Kesawa Padmanaba Narayana Nayarana Wisnuwardya ya Mahendra Siwi Kresna cemeng saliranira saking kusika daging ludira temenging gogoro lamun to ayam-ayam cemani kinarya sarana bingkas purnang suwerta Wasudewa bobot kawicaksanane sang nata wis
tinimbang kelawan waskitaning para dewa. Danardana lumintuning dana saking Sang Nata Pindhayani kaya Narada basan tinawu kaya banyu parandene datan ngantuk para saya lumintu. Danardana blaba penggalira Kesawa sinung ngaji Naragapa wujud Larastra ing mapan ing rikma sinandhang langkap Kyai Kesawa langkung duka Triwikrama temah dadya yaksa guru. Padmanaba dadya wadhing Sekar Wijaya Kusuma sarana panggesananing Jaltasirna ing dereng dumugining mangsa. Narayana dadya persikaning satriya tama ingkang setya labuh negara. Nayarana langkung duka sinangudara sarana esem kang manuhara. Wisnu murti lenggih pangijawanteng Sang Hyang Wisnu ingkang dinelah dados kalih-kaliyan panah Pandhawa Raden Permadi. Harimurti kawicaksane Sang Nata tanpa beda kawicaksane Sang Hyang Suman Mahindra Siwiyat majaning Dewi Mahindra. Raja Respati Sang Nata miyos niwaka lenggah Padmasana rina sesemek permadane pinulas kang selaranjung sebarang horap sari ginanda wida lisah Jebakasturi Ungas gandane roh making pangurakan Jawi. Miyos sing Sang Nata kaya para Banceti biyada manggung tanggung ingkang samya ngambil upacara arupi banyak dalang sawung galing Hardhawanika bebek mas dipanggo kang sarwarukma. Sirna kamanugsane Sang Nata persasat Bathara Wisnu ngejawantah kaya Porapsari. Begambar hamla barengan samya sumewa wiwit paningrat dumugi jawining Wibrajanala kebegan wadya kang nggantung siba. Sinambahe pareng-pareng mangayun lah mriku warnanira Sentana Nyirasena Pating Nagari Ndrawati puningking saking Garbara Cikekasih Raden Harya Suryaki. Datan kantun pasibaning Warangka Patih Nagari Ndrawati nenggih Patih Udawa. Sawetawis lenggahing Prabu Kresna nampi dhateng Pratanira ingkang Naraka Narendra Manggara Prabu Baladewa sigra saenter swamanung Brahma ingkang katemben Parati.
putri kang panon Cinawi mongko pisah unggianipun mila tansah tanyawarta Wau Sri Narendra kalih kabeh iki ra iso
ring sangerna madu brangka Raras kang halenggah ning damparing kencana Bathara Wisnu Sumarep Parabanya gumelar pangebaki kang samya sumiwa timon kati samudra pasang kangga tontrap silo nganti wijiling kang sabda pangandika sang bupati kawula nuwun Koko Prabu Mandura sarawuh paduka kula ngaturaken pasedhan para parmi mugi kunjuk ing sandhap padha paduka Koko Prabu ingkang tembe parapti. Ya, Nyai Prabu Sri Bathara Kresna wis tak tampa perbagi saha ngadhang para siyadi lulus raharja pratanipun Kakang Niskala ora liwat pangestunipun Kakang tumrap marang Sira Nyai Ndrawati. Kawula ninggih Koko Prabu kacadhong tangan kekalih kula pundhing mestaka mugi dados jimat paripih Koko Prabu. Kawula nuwun Koko Prabu semanten ugi paduka kula Setyaki ngaturaken sungkem mangabekti pikunjuk wonten sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Ya Yai Setyaki wis tak tampa sembah pangabekti Yai pangestunipun Kakang Tamarana Dimas Setyaki. Wih, saranggih kula mundi Koko Prabu. Semanten ugi kula sinuwun kula ngaturaken pangabekti pikunjuk wonten sandhap padha paduka sinuwun. Ya, Kakang Udawa wis tak tampa tuliba sepadha-padha. Taklimku Tamarana Kakang Udawa. Wih, dhateng pamundi kula saengga jimat sinuwun. Koko Prabu kagiat sing